Boleh diwene teng akhirat memiliki nopo Pak idza syaqqatis sama ya'tihi malakun wa biyadihi silsilatun daramuha sab'una jiro'an. Sing perlu diwene teng akhirat iki besok wong sing remene salat ditekani malaikat setunggal. Iki sing dawuh Kanjeng Nabi nggih. Dadi ditekani malaikat setunggal nek gawa rantai. Rantene dawane 70 dira. 70 dira niki nek cara jarakan iki dimeteri, iki sak dirae setengah meter. Jadi 70 dibagi kali pinten Pak? 35. 35. Leres nggih? 35 meter. Jadi malaikat iki nggawa rantai 35 meter. Dados pundi memiliki fayimalibuha fi unukihi. Ditalekne teng gulune wong sing remene salat. Tumma yudkhiluha fi fihi. Kemudian setelah dirantekne, rantai niki wau dilebetne teng tutuke wong sing remene salat, dilebokne. Ngeten. Wa yukhrijuha min duburi, ditokne sampe teko dubure. Dugi wingking niki medal. Ngeten. Wa huwa yunadi, malaikat niki wau dawuh ngeten, hadza jazaa'u man yudayyi'u faraidallah. Iki lho wong sing remene salat dhek tak taleni gulune gawe rantai dilebone teng tutuke tembus sampai teko dalam wingking niki. Iki wong sing remene salat. Pirsa rantai nopo mboten? Kok meneng kabeh. Apa bayangne gitu jenenge? Rantai pirsa rantai nopo mboten? Nggih. Tapi nek rantai neraka kuwi ora kaya rantai donya. Mboten nek rantai donya iki dicekelono mboten napa-napa Pak, mboten masalah. Tapi nek rantai niki rantai neraka jawab gawe ngeten iki. Lau anna halaqatan minal silsilati waqu'an 'alal ardi la akhraqatha. Lamun to jenenge rantai dijibuk setunggal sakolongan. Kan modele rantai kan saling bersambung to nggih. Lek kaya gelang kaya ali-ali dijibuk siji mawon. Terus dicemplung nih, diceblok nih donya iki kebakaran kabeh. Kobong sedaya. Iki goro-goro kena rantai siji. Apa meneh riyaune iki rantai niki 35 meter sing diubene nek dulu dilebone tutuk sampe ke dubur. Iki menono nasibe piye jajan? Pangapunten donya mawon bakar kobong apa meneh wong. Nauzubillah min dzalik. Iki lho wong sing remeh nek salat ya Allah niki ora ngeden-ngedeni niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Lho kok ngerti Kanjeng Nabi? Dhisik Kanjeng Nabi Isra Mi'raj pengin nginceng neraka. Nginceng neraka piye to modele neraka iki? Swarga piye diinceng Kanjeng Nabi? Mulane Kanjeng Nabi senane siyen niku nginceng ngono Pak. Jenengan nginceng apa Pak? Iya tenan. Kanjeng Nabi ki lho, pangapunten nek jenengan dolan-dolan kan pengen-pengen to nggih. Amane teng Surabaya, oh ngliwati Bonbin, aku pengen delok Bonbin. Aku pengen delok Tugu Pahlawan. Kan pengen-pengen. Mbok menawa engko balik kena damel crita. Ngeten Kanjeng Nabi siyen Isra Mi'raj ngoten munggah teng langit. Niku yo ngertos. Ngertos napa? Ngertos neraka, tingkae piye, ngoten. Terus besok iki piye nasibe sing dipikirne Kanjeng Nabi ngoten. Terus niki tak bojone ibu-ibu. Bu. Ya Allah. Ternyata iki temenan iki sing dawuh Kanjeng Nabi. Wong iki besok teng neraka iki sing paling akeh, Pak. Jalan apa setri ya jawaban saya. Setri. Wis ngerti ternyata. Sing akeh besok mlebu neraka iki wong wedok ternyata. Wong wedok yang setri. Lho nyapu lho Pak wong wedok Pak. Nyapu ra wong lanang ngono iki. Bu ngapunten nggih ngapunten. Tapi nek wong kene mboten enten iki ora enak iki. Wong wedok niku sekali matur ngeten iki. Matur teng kitab Adabul Mar'ah. Sekali matur. Walaupun dia niku ahli ibadah. Bengi ya kami Senin Kamis ora tau kelah. Wonten niku so napa puasa ayamul bid sedekah terus menerus dan sebagainya. Tapi sekali matur kali bojone ngene iki. Mature ngene. Wong lanang ora dene apik belas. Ngono to. Wong lanang ora ene apik belas.
Ya loh, ngomong itu. Jadi tidak mengakui kebaikannya suami, hangus semua. Amalin entek mek ra golek, digoleki rene. Mulane terus niki akeh-akeh wong mlebu neraka ki wong Wong wedok.